Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayai. Anjir, ya Allah. Mata kono kok lontong gini binarwi. Lontong kok apik mantan. Apa, Mak? Binarwi kalau lontongnya nek mantan ora menyor kok susu. Apik terus, Mak. Gak pikir. Biasanya menyor kok susuku kok. Pak mangan. Jenengan pun anu kok nggo aja anu ki Pak ngono. Jenengan ngoten terus Pak ayo mangan jangan sampai nggo sore Mak. Kok sore ben mangan Mak sakno. Lawang lontong kok lawae piye? Lah yang pokoke tak tokno Mak kan masak iki mau ngene. Wes, kohe sayure. Jose mak kok. Ayo, mangan. Ora mali ora apa. Apa Mbak Pal mengenali ini? Serutoh gitu. Asal mboten nah. Enggak. Tumbas lontong teng pundi? Wah, sing cedak Cedak lah ya. Heeh, mosok Teng hong. protelon. Oh, mangan lontong kene. Mak iki lawan lontong sudah. Nggih, aku yo ngono Mbak. Iya toh. Tak planet-planet Waduh, ngono Pak. ya. Ya, Pak, aku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pakku yo nek aku gak aku seneng go sendok. Jangan mak. Winu yuk jangan. Dia tergoda. Rena, tak tulang. Dulu. Winu jane. Rena toh. Wah, guys, ya Allah, jangan dimain menggugah selera. Ya Allah. Ya Allah dulu, guys. Nyoh tenan. Jadi kita mau ngoseng kuih dhewe. Nek nggo lontong ya gak gaduh. Gaduh iki nek sego. Oh berarti wong masak-masak tewel ngono kan rupane apa dikek dong jadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya buat setang sak dek lah ya pedes ta. Sok. Oh, mangan kok nyantol. Kene mandi sik. Enggak tulang. Mbak Jen. Mana ngomong dong ngomong. Tak pinggir. Nek foto kupat niku malah senengane kupat, Mak. Dhewe nyetik ngoten niku. Tak. Nggih. Yo mricok piring kok mulane yo. Rasa. Mantap yo jangan. Panggangnya enggak begitu. Kok mak digaling guru. Lontongnya 10. Kok itu Mas? Kan 1.500 ya.
Lek kayak 1.250. Tapi tak sama. Parang. Terus tenanan apa ora? Mboten. Mboten potes tenanan buat wis kroso. Wis ayo Pak. Mak. Parang ora. Terus lalu apa? Lalu kenapa tawon? Cocok dengan gimana? Mungkin marung harus piro mak. Marung munisipal wis lawe aku. 2.500. Pinten boten 28 malah. 28. Oh. Pinten niku nih. Wae. Ada lontong sak ini lho. Yo. Nek wong wedok pinter ngirit ngono ki yo. Tuku-tuku ngono ki yo pitungan. Lah nek anu boten enten anune yo kok mak. Wong sandiku ngene Mbak Ripane ku wonge sing berduit kok mak. Heeh. Maksudnya iki ngontong iki sing berkelas kesine nek nrimo wong-wong anu iki tukune yo sing 5.000 10.000. Masak dhewe yo. Lontong yo nek jiangan iki enak. Wah, Jangan iki senang. Coba apa? Langtok natok. Ya Allah Gusti. Jas yo mak. Jangan itu lah kata. Itu kok aku jagung. Lawah itu. Parah ya Malah seger nih. cocok-cocok sama ini. Jangan tawar pedos go jagung. Dipani. Mungkin dek kayak kau nggak nang pasar mungkin tak go nang pasar ini mbak mangku seger. Iya. Ambil bala-balaku. Wah ngatem iki lah. Tak tak go nang pasar. Oh enak kok. Enggak kagak nonton ngene Mbak Cah ya Mbak Cah. Sak Jenengan kuwi mak yo mboten anu ngene mak ja. nek nang sekolahan arang aku. Nggih mari sekolah mak. Ku kadang iki prei yo nek acara iki biasane. Nek sekolah malah kanca-kancaku sing sitoke malah tukang mangan nek iki gah. Pegah aku. Ane tidak sekolahan, Mbak. Ramen. Gak penak. Nek kancaku kan sing kae kan adoh kok kono, sering nggo panganan. Sing sekolahane dhisik, guys. Kene sekolahane nunggoni nang seberang ratan. Nek iki kan gak nang emperane ngono. Ya, Pak. Dadi engko malah mengganggu bocah sing lagi belajar. Anggere man banter-banter banget. Yo man yo mau memang.
nggo ngene iki nek mangan-mangan ngene kadang iki acarane iki mau sekolahan lho mangan-mangan. Nonton acara dhewe ya, Mak. Ya. Heeh, kadang maksudnya. Apa lagi tunggu niki apa ya enggak? Alamak sedelok lho. Kemarin jenengan tak kentik nglamu lho. Iya, aku wedi kendaraan ya. Dadi ki sing nunggu ning kono ki dene ya dipengen gurune tapi dipengen gurune kan kadang enek sing mlaku, enek sing kendaraan. Nek jek enom ngono gak apa-apa sing kaya aku lah. Sing nunggu niku mergo ya do tuwek-tuwek. Mbae bareng ya, Mak ya. Maksudnya kan tinggal buke kerja mbae sing nunggoni. Dadi ki wis nang kono ae. Timbang bolak-balik. Ngoten dipengen, ora dipengen piye? Engko bolak-balik ya tenagane iki. Mbok kongkon sapa? Yo wis. Yo do njungok dhewe-dhewe. Ora enak menawa gak enak udan nunggoni, Mbak. Ojo kuwi mesti ditunggoni. Kuwi sanungi kadang ditunggoni, kadang ora. Dia anak cilik nang Manjarayo Jangateng. Sing TK niku dalan pastri, Mak. Ana. Turu bareng, Mak. Kukakan lho, kok gak krungu kupinge. Jenengan tapi ngerti aja nek mriko bukaan niku. Kukakan. Antak kuwi nate yo marah. Itu langsung mriko paling yo TV kalih HP-nan. Nek ini kan arah kelam iki. Litrek-litrek ngono. Hah? Kak duwe aku nomere? Kak duwe nomere? Kon ngebel kula. Oh, iya ta. Nempel. Aku mah gak duwe, Mbak Mor sing duwe. Yang Pak ayo lapis-lapis kon ngebal muruk ya Iya ngoten. ya, lali iki. Kaya padha le, Mor. Lho cantik kuwi mak ngatemi, Mak. Ya ngatemi kan anu lipah. Oh, iya tunggale badrun tapi. Lapi-lapi jare. Lho cantik kuwi mak lipah ngoten. Lah mak lipah ya iya lipah. Pokoknya enak enggak? Bisa marah ya enak, pokoknya. Makanya kok kayak enak pokoknya kita. Kerupuk ini kayaknya kayak enak. Maam nanti, Mam. Maam nanti. Bengak ra. Mas apa sing krungu? Sama. Naman. Wis mangan porong. Alah. Narene mbek mangatemi. Jangan lodeh. Jos. Apa ya? Aku nyeluk mak lipah ora kowe. Kan mangan, kan ngising. Kok njok toprak yuk? Ayo. Ayo. Ikut. Iya tuh ikut. Alah. Ayo bawah. Ikut delok toprak. Tani sik, Pak. Nanti apa kotak? Hah? Kotak. Bari cek blok. Ndak mana? Wis. Wong wis delok kok. Ndak mana? Ayo.
Mbak Lina makan sama apa? Kenapa? Sayur sop, guys. Sama santan. Yo, praisik yo na yo. Mama deh. Tuku lontong. Jangan lupa, jangan apa sih? Ayo, Mbak. Tapi ya, kalau keluar aku tawel. Iya, aku tawel. Dulure wedok. Iya. Lah mangan gak mau mani bar mangan. Heeh, bahkan ngundang piring. Tak suruh piring genteng. Lip, zaman lip. Apa krungu ning ngarep? Lah aku ndelok Aku seneng Pak Arifin bilang ngono ki nang ditelepon. Aku gak di nomor Pak. Gak Lah duwe. ora juga iso. dah mangan. Ya mangan sambil Oh, kayak kene. apa? Renang. Mancing. Nek mancing sing kulon apa sing edan laro. Ayo. Es ki mani bar mangan pemirsa, bukane mah. Ya kena apa? Oh, alah yo. Es ki mani mek kowe. Iya, malah nduk dari kok ketika endi le wetenge. Iya, aku tak juga kira ngono. Jenenge nek bar mangan ayo wis ayo. Wis gak iso. Iki pe tak bukakno, Mak. Sama. Jangan lepek-lepek mau, guys. Iki mah kan dhewe tegangane malah. Apa? Aku delok nek kontene gawe Aku ndelok jangan mong ndelokku tak malah sing rapan dhewe delokku. Wong aku ki kelan yo mok saite mak pamel ora mangan sang kowe. Yo, Di masano. itu enak wong mangan teh. Lina yo ora mangan. Ya aku mbak Mur. Ya mangan apa? Samsa tak sambel. Ora tak sambelno. Nduk tapan sanku piye, Nduk? Alah, Mbak, santen moko. Oh, enak menawa mangan jangan tewel. Oh, wis santen iku lho. Lho, lah kok Kak nang jero dawu. Ya, Mak. Nek kok tuku beli kok. Aku bar mangan. Duh, lah piye? Ya kok mangan dhewe. Widi, enak apa iki? Wow, tidak pemirsa. Ndas jaran. Iki kok terus mbok kayak kene piye nih? Iya, kuwi panggang. Ini berarti. Oh, Mbak Sumini yo panggang padha ae. Bae. Pengen mangan sang kowe mak kok ora tau. Lah iya. Lah perkara nyiri pamel sing ora gelem aku gak ya. Aku masak kangkung. Aku ya kagak nak padha. Tempe, guys. Tembenya. Kok tempe. Ya. Engko hitungan bar iki. Dari iki dongan. Lontongnya sitok tempene. Jangan Oke, iya tewel. aku lontongnya ora enek. Aku ora tau kelan ngene iki pemirsa, tak mangan. Rupoke ku lho enak. Darahe tinggi gak wis bak tinggi wis medun dadi Pokoke nemu lemah ya karek. aku. Karek Ya, aku mangan-mangane mak ngatemi. Santene akeh. Angel aja santen terus ya Wis medun. ora tau Terus santen. bendino. Lah ya ngerti pokoke. Monggo pemirsa, Terus lah aku nang buk diceluk gak krungu. Lho, Mbak, aku lontongku gak anu iki, gak kabeh. Gak kabeh biasane mbasi piro kuwi 5.000. Iya. Iki kerupuk dhewe ya, Mak. rupoke dhewe. Grup tangga. Nggone tanggane rambe kerupuk iki. Setana, Wah, Nduk, kok Ini kok sithik yo. aku angke bal Sithik bloko yo. kok. Iya yo sakmene. Ora mau kok iku dari kok. Aku kena kaliren ya yo ae lah yo yo. Tak jajakno yo. Pokok tak nerante kok anu sapa mak gak usah mak. Lah, ngono bar mangan. aku kok mangan tenan. Iki pinggan gue, Mbak. Ya ilah ya Rubi. Yo, ndang. Ben tambah. Kok Anu. lah yo. Jangane angger kental santene lomboke abang. Teman mes beberapa kali ke budal lah lagi marek ki ndak. Iki lho kok ngitipi. Ndek murah gremang-gremang nang kono kok ora enek. Sapa? Kowe Oh. ketak mau lho ketake nang kono. Pas aku dijak mangan Mak Dami tak mangan dhewe ya. Wis nek mana? Mbak Lina. Ilu ya. Ndane kok koyo lontong. Lagi tutul ning ketoprak iki. Jangane gowo. Yo. Terus lontong yo na yo. Kok duwe. Aku tukang goreng tempe. Apa ayo Ora tanggung. Ayo ah. Idol, kok nek wong sing gelem mangan yo gratis ngono ae rasa ngaruh. Bar. Babar pisan. Jangan tewel. Aku mau mali klambi mang. Kantor agak. Lawe pedo kuwi. Pedo. Pedo apa pindang? Pedo. Nggonku yo pindang nggon. Sesuk Lawe ngono ki pindang asin enak. sesuk, Mbak. Sesuk ki Goblok-goblok. Ya. Tonton kerjaku. Mbak aja mangan yo. Kayak iki mangan, ndekne tak sopno ya apa. Hah?
Enak. Mbak, Sampeyan bar mangan kok malah ya lengkap blokoi, Mbak. Lo dhewe enak Wah, ngene. Deni tak celuk rene kok. Aku nyeklan lodeh aku podae. Aku kan ya luwes manganku. Nenek lesu ki yo ae, Mbak. Untane wino, Iki Mbah. aku delok. Tak mangan. Sikile nek molar-molar aja budak iki. Mbah, tapi kok dengaran ke pedes semua ora pedes tenanan. Biasanya pedes tenanan. Dino. Jangan nek pedes-pedes ya anu, Mas. Saiki gak doyan pedes. Iya. Biasanya kan pedes ya, Mbah. Aku iki ora doyan pedes kok. Panggange kok, Lip. Aku tempe ae. Ora Mbah gak tau. Mangan isin gak mangan. Wes, Mak. Dicuwil le, Wes, dicuwil. Sampai aku wis. Nah, biasa ini Panggange kok. aku ya ora mangan kok. Lontongnya dawa. Gak mangan no? Nek minta le. Ya ndang mundut gak apa-apa, ndang. Dan sapa? Aku tempe. Tempe. Oh, cah kuwi tempe terus. Enak. Tempe enak. Pokoke wak opo iki. Mangan pemik lan budak ngene iki ya iso. Tak kekno ki. ya Nah, berangkat kali iki, iki Mas. gak mangan. Mangan gak tau kan budak ya. Baru malah delok. Iki warek. Pengen delok, Ben. Ayahan mbak aku nak delok. Ngelok. Iya. Halo, Pak Bace. Ya. Berarti aku parkiran ya, jangan makan. Mak montor ae. Harus ke motor. Nang leroi lek ngatemi. Gak apa-apa. Aku kan seneng anakku nu kadang mangan gak melok apa-apa. mangan. Apa? Angin Tak lho. belno. Baru mang berarti ngocek Mbak Isma. Heeh. Lah lek ngatemi malah Sama lah, Mak. Gak apa-apa. malah dikei. Ora apa-apa kok. Nek bareng-bareng ya enak kan. Nah, arep iki, Mak. Mau panggang apa, Mbak? Hmm? Panggang apa? Panggang anu. Oka remang, panggang. Iki dek iki mbok tuku nang anu kae lho, Pak ya, 12.000. Ya pekan ngecah. Boy wak opo iki? Oh, gak seneng kali pindang. Aku lah panggang mesti tok aku sedep-sedepan. Ya wong. Berarti aku pasar ke luar. Mulai. Entek pemirsa. Panggang enggak. Ada batuk kok. Gak enak. Badak-badak tapi pesing Panggang enak. ya nasi baduk pesing ngono ki tare panggang ya ngono ki lek. Enak. Iku lagi nek kali sak juta. Nyalip begulan. Loh, Kue, Mak. Oh, lagi Mbak. aku mangan kuwi sithik. Iya. Ngene yo. Aku emang mangan akeh esuk, Nduk. Esuk niki Sarapan, Mbak. nek aku nek awan ki mangan. Lho Lina mau gak dipangan adik panggange. Wis sah kuwi. Tak pangane. Mbak kok Pak? Lah kok emek. Mama, Alhamdulillah. panggange aku Aku wis demes mangan lah. ben hentakno boleh mana wis tak pangan saiki. Dan kamu saiki. Kita. Lu mau kok? Wis bar tek pedes. Lah makmu Kok nambah mangan. lo, Mbah? Wis nduk wis mek wis. Ini panggang lip. Panggangnya kriuk-kriuk. Kak Ayu. Gawat mbak iki sah. Esok. Esok kok sekolah anak ya. Wis mantuk mak aku pengen ngombene sapi ki. Iya, Mbak. Aduh, mangan. Daging, Iya, makasih. daging. Hawane emang mendung kan. Besok malah mendung ya. Paling teh laris, Mbak. Lontong. Oh, mah lagi sini kok. Ora lek 5.000. Entah kamisan. Engko bengi malah rame, engko bengi ning lor kono lho. Ketoprake. Nek bengi. Lah. Ya Allah, guys. Ini tak gawane Rano. Wis aku pengen ndelok toprak. Wis ayo ndelok toprak, guys. Oke, super. Super. Wis. Wis entek.